bakal nindaki marang permintaane para Pandhawa. Lah kok malah dibote oleh si adikne dikongkon dadi panyarsane wong sesaji. Ora wis wetan ana swara gumuruh labet geger mawurahan rame sadengah papan isine mung wong rebutan kalungguhan jagat kidul usrek samya bregudul merga padha nggugu hambek wadul ing brangkulon padudon saenggon-enggon temah kathah pepejah padha rubuh dadi layon ing jagat lor tunggal bangsa wis ora gelem awor tunggal golongan ora bisa momor geger balik watu maju maju oh yo maju maju gempur gempur oh yo hey hey maju
ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara yen ora sisip Panduluku ndak sawang iki kaya adikku Wisanggeni nitik saka glagat kang beneh kelawan padatan Siadi Wisanggeni mlaku ngener mangulon arep menyang ngendini Wisanggeni Kakang Antasena piye le sakjane Kakang Antasena iki apa ora tanggap ing swasana to Kang Osik Wisanggeni bisa kandha kaya mangkono iki nganggo dasar apa nganggo wewaton sing kepriye Kakang telung candra kawuri utawa telung wulan kepungkur pepundhenmu lan pepundhenku para Pandhawa ngrawuhi wujuding sarasean kang den adani dening Kanjeng Eyang Mahatma Bisma lah ing kono pepundhen Pandhawa dalah para Kurawa diklumpukke dadi siji kang wosing rembug piye carane supaya netrah wiyasa ora cecungkrahan apa maneh Kakang apa maneh yen nganti besok nyabrang getih paprangan Baratayuda Jaya Binangun Kanjeng Eyang ing Talkanda Mahatmarsi Bisma bisa kagungan gagasan kang kaya mangkono kuwi mau krana Kanjeng Eyang ngrumangsani yen to Ngastina ngono bumi wutah darahe bumi kelairane sakuse mangkono Kakang aning sarasean mau para Kurawa prasetya utawa janji yen to ora gantalan suwe maneh separone negara Ngastina bakal dibalekake marang pepundhen para Pandhawa nanging Kakang nanging ndak etung wis 3 wulan nganti saiki para Kurawa babar pisan durung paring katrangan babakan janji kang wis kawedhar lho banjur karepe Wisanggeni kepriye Wisanggeni duweni panemu kok nganti kedlarung-dlarung para Kurawa anggone ora bisa netepi janjine Kurawa bakal tak elingke nganggo carane Wisanggeni dhewe kosik di kosik Sorote pandam sumulung amadangi jroning pasareyan ngenani wadon remuremu
kalingan ngangkrangan sang Dyah Manah hengkung sumung keming guling sang kakung hangrarepa babu eman ngusik yayi aja grusa-grusu mengko mundhak kesluru wekasane kleru apa yen wis anggeni iki mengko nesu-nesu bisa mesthekake yen para Kurawa bakal netepi janjine bakal balekake separone negara Ngastina. Kakang ora bakal slendro sing dadi rasaku. Ing kene wis anggeni Antasena lan kabeh putra Pandhawa kuwi dadi cah nom kudu bisa njejekake adil. Musik sing kok karepke njejeke adil kuwi apa mbok anggep pranatan sing lumaku dina iki durung adil to, Di? Lho, cetha durung. Saora-orane awake dhewe dadi putra Pandhawa ki kudu bisa mikul dhuwur mendem jero derajate wong tuwa. Yen ana kahanan sing ora adil awake dhewe kudu melu-melu urun rembug, melu-melu urun tandang gawe. Ngiras pantes njejeke sing padha bengkong, ngelingake sing padha lali, Kakang. Ya. Yen babakan kuwi Antasena ki mutak mathuk wae. Ning sing tak karepke saiki kari piye caramu, kari piye carane aku bakal sowan ana negara Ngastina, sowan wa Prabu Duryudana. Ayo separone negara Ngastina bakal tak jaluk dina iki uga. Lah yen nganti ora diwulungke karo wa Prabu Duryudana, rawe-rawe rantas, malang-malang putung, pati tak lakoni, kan. Bela salah. Kadangmu padha warah entena becik besok amendemo baris-baris kang prayitna yuwa saranta wenging Dwarawati piye mau mati mbok lakoni? Iya, Kakang. Oh, mati kodhok kowe mengko. Loh, mati kodhok sing mbok karepne piye? Senadyan Antasena ki bocah ndugal kepalang, ning aku iki isih kebak pitung nih. Yen nganti sing munggah stinggil Ngastina ki mung kowe, ora bakal rampung perkara iki. Lah banjur wis anggeni kudu kepiye? Prayoga putra-putra Pandhawa diklumpukne luwih dhisik. Mesanggrah ana ing Tegal Kurusetra. Nyusun kekuatan ngiras gawe giris para Kurawa.
yen wis padha sayek saeka kapti putra-putra Pandhawa babakan wisanggeni bakal munggah ana Praja Ngastina ngelingke Siwa Duryudana aku mesti wae bakal nyengkuyung saka mburi matuk lan sarujuk Kakang ya yen mangkono ayo enggal lon-lonan lumaku bareng kelawan Sintrang Samirana. Muga-muga gegayuhan kang luhur iki bisa nemu rahayu ya Kakang. Iya Yayi. Samirana kenteng wae landikan tulus ing perang Antya kang winuwus kang mapan aning pertapan ngatas angin papan palenggahaning Sang Begawan Manik Maninten putranira Sang Begawan Manik Maninten nenggih ratu saking negari Arga Bentar jejuluk Prabu Dewa Pawaka. Sang Prabu Dewa Pawaka datan ana kang den penggalih jroning ati muhung kasulistyaning warna sekaring kedaton negari Ngastina nenggih ingkang asesilih Dewi Lesmanawati. Solahe kang nedeng gandrung kapirangu panyayah mliwis nyampar banyu Salah ya Ratu Arga Bentar Prabu Dewa Pawaka. Hoi ho
Srumah wayun Sang Yaksendragara rupa mangeses kadyangen pangsempal kaprapal silo-silo kaplasa satu lumayu mangungsi kagiat kagodha kang jaga bumi putraku wong sigit putraku wong jentara he dewa pawaka ladalah wonten timbalan ingkang adhawuh Kanjeng Rama panemban Begawan Manik Maninten ngger kulup ndak rasa uripku aning Madyapada iki wis ora kurang samubarange ngger krana Begawan Manik Maninten wis rumangsa marem aku wis rumangsa marem nyawang anakku Dewa Pawaka kang wis sinengkakake aluhur dadi ratu sing misuwur sinuyudan mring sakehing Sentana lan Wadyabala ngger Dewa Pawaka mula pun bapa cukup mangas Rama aning pertapan ngatas angin kene wae nanging semune anakku Dewa Pawaka kaya duweni gembolaning perkara kang sinandi matura kulup sambato marang wong tuamu aku Begawan Manik Maninten Rama Panemban piye kulup perkawis kasugihan kula sampun turah Raja Brana Picis boten nguciwani Jernyatanipun kula menika sampun dados ratu kang kondhang kaonang-onang kajwara saindenging jagat raya. Nanging Rama Panemban boten wonten ginanipun derajat miwah pangkat kula menawi kula dereng saged sesandingan kalian satunggiling putri ingkang saged minangka garwa prameswari kula wonten Praja Argabentar Rama Panemban. Oh. Iya. Jebul kowe nyuwun rabi, ya. Wis jamak lumrahe kulup. Lah banjur putri ngendi manodya saka ngendi sing sira upadi pun bapa kang saguh nglamarake kulup minangka garwa prameswarimu Rama Panemban siang pantaraning dalu boten wonten ingkang saged angger ridu jroning kalbu boten asanes nuwun inggih sekaring kedaton negaring Ngastina atmajanipun Ratu Ngastina Prabu Duryudana
kang asesilih Dewi Lesmonowati Rama Panembahan. Leng-lenging driya mangu-mangu mangungkung kanduhan rimang lir lena tanpa kanen lir lena tanpa kanen yen tantulusa yen tantulusa mengko sang Dyah Utama ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pramudita kuwi to sing ndok karepake ya apa pancen wis madhep kang sarta mantep rasamu marang Dewi Lesmonowati mau kulup Rama binengkao jaja jinupuka jantung kula boten wonten tulisanipun wanodya sanes inggih namung Dewi Lesmonowati ingkang kuwawa jiret batin kula ngibaratipun widodari darat boten wonten sak kuku irengipun menawi kasanding kalian Dewi Lesmonowati kala wau Rama Panembahan. Dewi Lesmonowati ki apik-apike wong wedok ayu-ayune wong wadon dasar dedeke lencir kuning rambute ngandan-andan alis irunge ngudup melati lambene tipis gawe merakati esemane cian-cian kaya perawan kemloko legi ya pun bapa ora maido kulup wong sing lagi nandhang kasmaran iku ngibarate jagat wis ora ana sing disawang kejaba wong sing ditresnani la inggih no ratu kondang ratu sugih kok randang rabi eman-eman wong duwe kok nggur nguyuh ae ora ana musuhe eman-eman slak kaku no iya pun bapa wis mangerteni kulup ngene ya kulup Dewa Pawaka yen to pancen jeneng sira kulup Dewa Pawaka kepengin sesandingan kelawan Dewi Lesmonowati mapan kebeneran wektu-wektu dina iki pun bapa lagi cecaketan kelawan Nalendra Ngastina Prabu Duryudana amarga Ratu Ngastina Prabu Duryudana sajake bakal nyuwun senjata pitulungan marang pun bapa nanging pun bapa durung dungkap apa sing dadi underaning perkara malah kebeneran Rama mugi kemawon Kanjeng Rama Panembahan saged minangkani pamutah kula menawi wonten syarat sarana nyang kedah tinempuh kula pun Dewa Pawaka ratu ing negari Arga Bentar sagah amujuti iya kulup iya luwih dhisik meluwa kelawan pun bapa
pun bapa bakal tumuju aning Praja Ngastina saperluan nekani Kintaka timbalan saka Prabu Duryudana. Kulup Dewa Pawaka cukup ngawat-ngawati saka njaba praja. Nggih, ngestaken dawuh Kanjeng Rama. Putra Pandhawa tata gati wisaya Indriyaksa Sara Maruta Kawana-wana margana Samirana lan marayang Pancabayu latrang pendet mangkya darajating praja Asa
sunyore sinar tansah santi konjung mriyang aku asesanti niskalane gumanane pramudita sirnane kang sifat durjana sinap lumaruta binarokong sotinabu ringgih purwa kanggo melar amur reka yunar hukum wiworo ingkang carita kang sinungging alam pitan kinupir langit budaya. Bijilangen nira sang nar ati lampah ira alon Cilangan nira sanar pati lampah hira ginarabak padaya yuwarna nira solahira wingit lirhat sari lirhat sari sari om om
Iwang Suksma mangadi luwih payungana marang panjenengan ingsun. Ya jagat, ya dewa, ya Bathara. Bapa Durna ing Sokalima. Kula wonten dawuh pangandika anak Anggir Duryudana amiji dhateng sowanipun pun bapa ing Sokalima Danyuwang Durna. Paman Harya Sengguni. Kawula nuwun tinimbalan ingkang adawuh, Nggir. Sawetawis dipun prayogakaken anggenipun sami pinarak lenggah. Ri palenggahan sak mangke kula badhe wawan pangandikan kelawan bapa Panemban Begawan Manik Maninten. Oh inggih, Nggir, anak Prabu. Sasana saha wanci kula aturaken dumateng jengandika anak Prabu. Anggenipun badhe manembrama kalian Kakang Begawan Manik Maninten. Bapa Durna nggih. Bapa Panemban. Bapa Panemban Begawan Manik Maninten. Om Awiknam. Astunama Sidam Sidi Sekaring Bawana Langgeng. Duryudana kepriye, Nggir? Sakrawuh paduka kula ngaturaken pasegahan pana krami kang sarta bekti tandha pengaji-aji kunjuk dhumateng panjenenganipun Bapa Panemban Begawan Manik Maninten. Iya. Banget panarimaningpun Bapa. Akarya bombong Birawa jroning nala. Ora liwat pangestune pun Bapa Tampanana Jaka Pitana. Bapa nggih. Gorawalan anggen kula mundi kapetekaken wonten ing jaja rumengeting Waradaya miwana rah daging kayiwanan. Boten langkung sumangga kula aturi lenggah ingkang prayogi Bapa. Ya. Kaya wis ora kurang prayoga lenggahipun Bapa aning setinggil kene. Ulup Duryudana mara gage slendra kang rasa slendra kang jiwa dina sak mengko nitik saka lekering wadana jaiting netra kang sarta tepunging wimbo ana gembolaning perkara kang kineker. Nggir Duryudana mara gage yen ana bot repot kang sarta ruweting penggalih yen keni winedare ngakathah pun Bapa sumedya ngangklungake jangga nilingake karna nyadong rumentahing sabda sabdane Anggir Duryudana. Permara reh manguswamya ngambrang kati karonaning kasuasih ring marga memalakung risang ganda wastrat maja lengleng lalu mangulati surya mangrangsang wayah surya mangrangsang wahaya umyus amara wayahanto
ilang ana Durgama sangga runggi rikuh kang sarta pekewuh Duryudana mara gage matura klawan pun bapa kulup sumangga nggir kula aturi paring dawuh medharaken sabda dumateng para nayakaning praja ingkang samya sumewa palenggahan sakmangke. Lole sumolole sumorate emprit gantil buntute omah joglo hawela. Wonten menapa to nggir? Sajake kok susah nggata dipun penggalih. Urip teng donya niku mung sepisan. Ora sah susah diseneng-senengke pikire, diseneng-senengke atine. Yen ana perkara ya dirembuk, yen ana masalah ya dimupangatke. Supaya nemtokake titik temu, nggir. Satemah padang tetrawangan penggalih paduka anak angger Duryudana. Ora sah susah urip sepisan niku digawe sing seneng kemawon, digawe sing happy kemawon. Wong niku nek atine seneng ora gampang cepet tuwa, tur ora gampang kena penyakit. Rak ngono ta dijuni? Iya, Kakang. Ban begawan manik maninten Tri Condro Kawuri utawi telung wulan kepungkur kula Ratu Ngastina Prabu Duryudana dipun timbali kaliyan Kanjeng Eyang ing Talkanda sang begawan Mahatma Bisma. Kula mboten ngertos sangkan paraning bilai. Ngertos dateng pertapan Talkanda kala wau sampun wonten para Pandhawa jangkep gangsal. Ingkang ngrantos pun Duryudana. Lho. Lah banjur gandeng Duryudana tepengker ijen tanpa ruwang ibarate kalah swanten kalah swara kalian para Pandhawa. Saklugunipun negara Ngastina duk rumuhun ingkang andarbeni menika para Pandhawa. Awit nglengser palenggahanipun Paman Prabu Pandu Dewanata ingkang sampun nyuwarga. Supados adil Kanjeng Eyang Bisma paring dawuh yen to negari Gajahhoya badhe dipun sigar semangka. Separo kanggo Duryudana, separo wilayah kangge para Pandhawa. Teng mriku kula cep klakep mboten saged nyuwanten. Kula mboten saged micara babar pisan Bapa Panembahan. Wakasanipun Duryudana namung mantuk, namung nderek kersanipun Kanjeng Eyang Begawan Bisma ing Talkanda. Tegese duk nalika semono Duryudana nyetujoni yen bakal mbalekke negara Ngastina separo kanggo para Pandhawa kuwi kulup. Lakar kados mekaten. Kepara Duryudana sampun tapak asta utawi tandha tangan minangka surat kekancingan bilih kula badhe mangsulaken separone negara Ngastina dumateng para Pandhawa menika Rama Panembahan. Lah dalah
rakyat risang kabeh rangu rinanggul kinempit kampit duh sangret naning bawana Duryudana ana paribasan sedumuk bathuk senyari bumi sing mengku surasa kudu dikukui kudu ditotoi pati sapa sing wani ndumuk bathuke bojo nyawa taruhane nadyan mung senyari jembare bumi yen perlu nganggo tatoing nyawa wutahing ludira yen to jeneng sira kulup Duryudana bakal balekake separone negara Ngastina marang para Pandhawa tegese iki mengko bakal asor kawibawanmu Iba padha senenge negara kiwa tengen sing gething keburu sengit kelawan negara Ngastina iki kulup yen to separone negara Ngastina bakal mbok balekke kelawan para Pandhawa oh Duryudana yen miturut gagasanipun Bapa Begawan Manik Maninten negara Ngastina iki aja ta mung separo seprapat ora bakal dibalekke kelawan para Pandhawa nanging Bapa nanging kula sampun janji kalian para Pandhawa ingkang dipun sekseni kalian Kanjeng Eyang ing Talkondo Resi Mahatma Bisma kula wis kadung janji Duryudana wis kadung sumpah janji kuwi ora perlu ditepati nggih lho menapa kula mboten kuwalat kalih janji kula menapa kula mboten badhe kuwalat kalih sumpah kula Bapa mandya sumpah blantik sak pasar ke mati kabeh ngono mula saka kuwi saiki iki wis jamane janji iki ora perlu ditepati malah yen perlu kanggo njaga kawibawanmu lan kawibawan praja Ngastina kene negara Ngastina kudu ditotoi pati aku kang saguh dadi bebantene negara Ngastina Duryudana lagi cawawan sabda ora kang sumewa gegering pasewakan kata samyana arko wonten dwirada mata